Sanggulmu ukur pira, Mbak? L. L. Nggih. Oh, ora nomor to nek sanggul iki. Ora ada S, M, L, XL, XXL. Sumpah nggih to, Bu? Heeh. Sesuk tak tukokne sing double XL. Kabotan buri. Lah ora apa-apa mbangane kabotan ngarep. Ayo mbak, datan kingga. Ndak rene iki motoran dhewe ya to, Mbak? Nggih lho, Mas. Kula kademen nih. Kademen. Mbok ora mancing-mancing neh. Ket mau arep dijak ora gelem. Aku ki omong-omong, aku ngomongke kahananku mau numpak motor dhewe ki jebulane tekan kene adem banget. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbok menawa ketemu pun anu kagungan garwa napa sampun peputra? Alhamdulillah dereng. Dereng napa? Dereng dua-duanya. Oh, nggih. Mangga. Saged. Lah tak tawake jenengan mbok menawa entuk jodoh saka nggogek kene kok ya ora. Aduh. Iya. Terima kasih. Bersama sami-sami. Bersama widodari Kayangan Surdaya sing kae. Kayangan mana? Surdaya. Surdaya. Nek aku. Jenengan Kayangan Swarga Dahana. Lah bedane apa kuwi? Nek Surdaya ki nggone Betari Durga. Nek Swarga Dahana kuwi nggone Bathara Brahma. Oh. Apik endi kira-kira? Apik sing anu, Mbak. Ketoke apik sing Surdaya, apik sing Surdaya. Melura, ayo ning Surdaya wae. Moh aku nek karo kowe. Oh wis. Barkotku diselehke jarane selak nguyuh kuwi jarane. Iya, Mas. Jaranke panggi nek nguyuh metu mboyok lho, Nok. Apa iya? Ora kok iso to arane nguyuh metu mboyok. Ayo pikiran dhewe nak. Iya, matur sembah nuwun. Iki mau kesenian apa, Mak? Iki mau kesenian rong babak, sak babak mau reog dodok cara Gunung Kidulan. Oh ya, dikolaborasike karo Jatilan. Oh ya, apa Jatilane Ansor Pranisa ki mau. Iya, heeh. Nek Kuda Pranisa kae rak saka Gamping. Nek Ansor Pranisa saka Ngenjet. Wah. Saka Gunung Kidul ngono ya iki ya bocah-bocah kanca-kancane awake dhewe. Oh lah iya.
Sowan mrene meneh ya nok sing ping 3 iki. Ya, alhamdulillah mak ya. Iki sasine mongsane mangsa ketiga. Mula angine ya rada gedhem. Iya. Angine jan sak kowe-kowe. Ha iya. Ning kowe kanginana ya mesa kukuh bakuh. Wong kowe iki pentolane sinden. Wah iya. Kanca-kancamu ki nek ana angin gedhe wis ora kuwatir. Mergo gondelan boyokmu wae wis padha kukuh bakuh no. Oh iya. Piye matamu wis mari? Awak. Karo anake kok matak-matake to. Mripatmu wis mak. Wis. Wajan aku kena tulak sarike gawangan buta iki apa mak? Mah dadi kaya Prabu Niwata Kaca. Nah, ya sesuk neh sing ati-ati. Iya. Nek kira-kira arep turu ki aja sing nggon kebak coro. Wah. Aku wis golek nggon sing ora ning corone sing ngetutke mak ketoke. Santai ae kowe dikawal. Kowe dikawal karo garwamu. Wah iya. Neng kowe ya aja njur ora wani macem-macem. Ah ngapa? Kowe iki ya kudu totalitas, kudu profesionalitas. Nek ning panggung ki milik bersama. Oh iya. Nek ana sing gelem ya mayem. Sowan ning gogek nok. Wah, jan nek ning kene iki wis kaya mayang ning omahe dhewe. Oh iya. Tahun ngarep ya wis dicorek, tanggale mau ya wis tak DP panitia. Kowe iki kewalik DP kudune kowe sing di DP. Wah, nek aku jemput bola kok nok. Iya. Mbangano keliya. Iya, matur sembah nuwun. Nah, jan matur nuwun banget iki sowan mrene awake dhewe sak kanca dipercaya no. Ya. Nek adat saben ki sindene 7 ning iki sing siji dilalae nembe nampa pacobane Gusti. Ya. Mbak Yoga sing daleme Magelang kono ki garwane nembe bar dioperasi. Oh iya, Mak. Wah, ya nderek prihatin kuwi ya rombongane awake dhewe kuwi ya kancane dhewe. Ya muga enggal pinaringan kesarasan, enggal pinaringan kesehatan ya Mama ya. Nah, amin. Dongamu wong kowe iki dongamu mandi mergo kowe iki sinden sing urung tau kambon lanangan. Matur nuwun. Melu mangayu bagya awet wis kasembatan warga masyarakat ing dusun Gogek kene nindakake adat sarta tradisine saparan utawa merti dusun lho. Ya. Ana ing taun 2026 iki. Ya. Melu mangayu bagya sartane ndedonga kunjuk warga masyarakat tak suwunke ngersani Gusti Allah. Ya. Sakpungkure nindakake merti dusun saparan iki warga masyarakat Gogek tansah pinaringana sehat bagas waras ayom-ayem tata titi tentrem ora ana alangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Kabeh wargane guyub rukun sentosa membangun kemajuan bersama, gayuh kamukten, gayuh mukti, gayuh katentreman, gayuh guyub rukun. Amin, Pak. Iya. Para mengkesma ingkang mapan ana ing Tegal Kepanasan, ingkang para petani tandurane bisa dukut 1000 tuwa ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh Allahumma. Amin. Sri Semara bumi semulur nggone ngayomi warga masyarakat lan Gusti Allah tansah paring kemudahan, Gusti Allah tansah paring ganjaran gangsar ora ana alangan sewiji apa nggone ngupadi pangupa jiwa. Ya. Ki ya melu mangayu bagya. Apa? Mas Dodi taun wingi isih ijen. Ya. Taun iki alhamdulillah weh aku wis duwe Mbak Yu. Oh iya. Mas Dodi to, Mak. Ya gumunku kok rabi ora kabar-kabar. Semelang lehku nyumbang ming selawe ngono apa kepiye? Iya. Melu mangayu bagya. Ya, manten anyar. Iya, manten anyar yo. Iya. Muga yoga enggal pinaringan putra utawa golek kencana ingkang bisa tata jalma. Iya, amin, Mak. Matur nuwun Mas Bima, aku mau teko kene iki sore. Iya. Nek jano aku ki arep tekan kene esuk, Nduk. Iya. Ning kok kowe tekan kene sore sebabe apa? Lah kuwi asistenku kuwi.
sing ngendang kuwi kudu mulih. Lah ngopo? HP-ne keri. Arang dhek iki nek HP-ne keri ning omah iki sumelang bojone muring-muring ngono apa kepiye aku ya gumun. Ya ya dhek ora tenang nek ninggal HP ning omah kuwi. Iya. Pentoke wae sak polah-polahe kok karepku kuwi. Iya. Matur nuwun ki maya wis jagongan ning omah mburi kono. Iya. Nek nang kene pokoke disugata pokoke kanca-kanca kopen kabeh, Nduk. Iya, mesti lawe ya diaging. Iya. Full protein, Mak ya. Nganti sing mayang awan mau jan. Iya. Apik tenan mau. Iya. Ning iki sewengi iki terus pasif. Lah ngopo? Kemempengen le mayang. Ya ora apa-apa kuwi totalitas leladi nindakake laku dharma kunjuk warga masyarakat ngguge. Dongane Kang Pungkasan ya, Nduk. Ya. Sedaya memala saged sir nontek ketamplek cemplung kedung kendang kentir kali bengawan keseruan bersilang musna kecocok-cocok tunggak kayu donolaya tulak sawan baliyo nyang dalan. Sedaya warga masyarakat tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem boten manggelangan setunggal menapa Allahumma. Amin. Ana ingkang nandang lara nandang saged diparingi nembe diparingi pancoban wujud penyakit kadas kurap gatal jamur lan sak panunggalane bar ditanggapke wayangan taun iki ya bengi iki diangkat penyakit mung karo Siap Bagas Waras si Allahumma. Amin. Wong lara kuwi tambane gampang paribasan tapur injet mampet brudul ngopet kinsep sawuri sarem lerem tucepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Matur nuwun mung karya Basukina. Ya, Mak. Ya, ndedonga. Tetembangan. Ndedonga wis katur. Ya, iki sindene ana wajah-wajah baru. Oh ya. Dikenalke. Dikenalke ning ya Kosikik, le ngenalke ya karo ditokke suarane. Oh ya. Wajan aku kok ketok le temonjo karo sing cerak dalang iki nok. Wah iya. Heeh. Kowe ora waton lho, Mak. Waton piye? Nek nang panggung ngene iki milik umum kita omongkan. Iya. Lah ya arep kowe ora gelem kae. Iya, sapa sing gagas nek kowe gelem? Iya. Heeh, wah nyarengi tumuruning kanugrahan bakso. Iya. Ajan. Sing niku anu Pak, baksone cilik-cilik mawon. Sing saking mriki nomor 2 iki baksone cilik-cilik wae. Ha ngopo? Kok ndak ngebak-baki nggon ayo to? Iya. Lah ngopo? Awong rono-rono nggawa ayo Mbak, sapa asmane? Ya, sugeng dalu Mbak sing cerak dalang. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, wajan aku kok gemeter weruh panjenengan nyepeng mik. Kenapa toh kok gemetar? Nyekel mik niku ngene ora kok ngene, Mbak. Aku isane ngene, Mas. Oh, ya alhamdulillah. Ya apa sing panjenengan iso? Apa sing panjenengan iso ya tindakno. Iya. Nggih. Asmane sinten panjenengan? Nggih, Derek napangaken kula Endah Wasita. Mbak Endah Wasita. Nggih. Wasita. Lho nek ilat Jawa ki huruf A diwaca A. Mah. Aku gelem Iki ketoke iki sinden sing isih terselamatkan ora dikontaminasi wiyaga. Lah apa-apa mah Mah cacahke pakan sisan kowe. Ketoke ora ana sing gelem menularkan virus ke aku kok. Ora, dasare panjenengan iki wis kebal, Mbak. Nggih. Iya, Mbak Endah Wasita. Daleme pundi panjenengan? Kula minggir Sleman. Minggir Sleman. Oh iya. Mula panjenengan iki tindak rene iki motoran dhewe ya to, Mbak? Nggih lho, Mas. Kula kademen nih. Kademen? Mbok ora mancing-mancing neh. Ket mau arep dijak ora gelem. Aku ki omong-omong, aku meng ngomongke kahananku mau numpak motor dhewe ki jebulane tekan kene adem banget. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbok menawa ketemu pun anu kagungan garwa napa sampun peputra? Alhamdulillah dereng. Dereng napa? Dereng dua-duanya. Oh, nggih. Monggo. Saged. Lah tak tawake jenengan mbok entuk jodoh saka nggogek kene kok ya ora. Aduh. Iya. Tembangke anu, Mbak. Sinom Parijata menika kelangenanipun almarhumah Ibu manten. Ya. Iki wajib ditokke saben taun wayangan, Nduk. Oh iya, wis ora iso lali, ora bakalan lali. Iya.
Tak krungu swantenipun jenengan, Mbak. Mbok menawi saged ngresepaken tias tuwin damel tentreming manah. Iya. Karo nggo tampa kesel ya, Mak ya. Mangga Mbak Endah. Sinden kok leng ati-ati njaluk kopi barang. Iya. Lah ora apa-apa mbok menawa yo nggo cegah lek kok, Mak. Nek kopi iki nek gur diombe ku ora iso marake melek. Lah ben marake nggo raup. Iya. Mripate ditadasi kopi kuwi genah melek pirang-pirang dina. Iya. Heeh. Enggak, Mbak. Pancen gambangane Pak Demo saka Randusari kono kuwi nyenengake nduk. Iya. Wah jan. Coba engko tak kone gambang pas perang kae gambang trok. Oh wae. Apa ya iso apa ya kelakon. Wae lah. Nek wis diniati iki apa-apa mesti kasembatan. Ya. Nyatane warga masyarakat kene iki le nimbali awake dhewe ora dadak rawuh ning omah. Ya. Mung lantaran telepon, lantaran WA wae wis awake dhewe iso tekan kene bakune padha le percaya lho. Iya. Ya mung sing kajibah panitia ton iki rada gelo. Ah ngopo? Lah mergo le ora Mas Dodi sing mrenggake kok ngejak rawuh nang omahe dhewe kono ngendika ora sah. Mergane ngerti niate mengarep jajan. Oh jajan ki ya ora ana klerune kok. Ah iya Mas Dodi kuwi kok sajake ngeman nek jajan ki nah. Iya. Heeh. Prayogane rak ya digilir to, Nduk. Apane? Sindene sing nembang ki lho. Oh iya. Aja Mbak Endah terus ben kabeh ya nyuwara. Ya. Ayo, Mbak. Sapa kiwane kuwi Mbak Okta? Wah, jan. Ki sinden jan temonjo iki, Nduk. Ngopo? Waduh. Suarane seru banget karang tandane angin semono gedene kaya. Iya. Kurang nggawa tandon aku ki. Lah ku speaker nggo dhewe kuwi. Mbak Okta. Iki kudu speaker ya. Lah apa? Iki bantal penghangat tubuh. Oh, muni wae gajih kaya ngono. Lah ya memang fungsine iki nggo penghangat tubuh. Lah bener, mula aku ora kademen. Iya. Ora kademene kok mripate iso kena virus. Kowe iki wingi ya, Mas. Lah ya wingi kok isih. Wis mari. Isih tak bahas. Wong fotone isih terpampang nyata kok. Do sia-sia iki. Sesuk arep tak nggo pamflet. Angger sinden aku ngejak jenengan nggon pamflet arep tak kei foto njono gede banget ngono. Kurang ajar. Lah nek ditekoni lah niku mripate kenging napa? Ngono piye? Kecipratan. Kecipratan apa? Tirta komandan. Ayo. Takno suaramu, Mbak. Ya.
kepati amar suti malam Senin dosun goge pancen rambe iyo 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 rame rame yo mike kekno kiwamu, Mbak. Kuwi men nyuwara men ora gur pringas-pringis wae kuwi. Iya. Ora sia-sia karo sinden kuwi ora. Ya tak tresnani kok. Iya. Ya gur aku mangap lho aku. Mangap ki nadaya apa? Ya maksud aku nyuwara ngono lho, mangsane turu. Nyuwara nek aku krungu swaramu. Wong ketitik ya gur turu. Turu ning mangap aku ki. Mas. Kok nek ketiban cecah. Kok nek guyuhan coro kuwi mau terus mripate dadi sak biji gelem kowe. Iya. Kaya Mbak Okta kok ndak. Iya. Nek sampean umpama guyuhan coro paningale ya ora dadi sak biji. Lah terus manike dadi putih. Iya. Heeh, ya Mbak Niken iki asmane no. Oh iya. Kowe iki anu kagungan garwa urung Mbak sakniki, Mbak? Dereng. Lah kok dereng? Lah dereng kok. Ya mergo sampean selerane dhuwur kok ya. Ana golek jodoh kok spek nabi iki. Wah iya. Boten. Boten. Karepe sing sugih sregep ngibadah. Kowe ora ana menungsa lumrah sing ya ana wong sugih apa wong sugih bandane sregep ngibadah kuwi mesti ana alane sing digolek karepe kok. Kula iki padose niku sing penting niku pribadine. Oh, iki munafik ora iki? Oh, saestu mobil pribadi. Wow. Rumah pribadi. Ora tenan. Kowe iki sampean ki wis sugih. Golek bojo ki kepara sing nuwun sewu sing wong ora duwe. Iya. Kepara tok openi tok angkat derajate, tok openi bandamu sepirangan ngehno bojomu kon ngurusi aset-asetmu. Oh, wong sugih wis gelem nampa PKH kok jenengan ki ora. Ya ora apa-apa jenenge dibantu ki ora kena ditolak. Iya. Kan wajib menerima santunan nek kaya aku ki. Lho golonganmu apa? Termasuk apa? Nek PKH ki ya program keluarga harapan ki sing membutuhkan. Lah jenengan ki sugih, mobil we loro wisan. Lah nek ya butuh. Butuh ngapa? Butuh dinafkahi. Muni wae pekne rondo ngono kok. Iya, terusno, Mbak. Iki nek ora dites siji-siji aku ora marem. Oh iya. Coba saka Mbak Endah. Wah. Iya. Tok sambungke ora apa-apa nek aku ora cengkokku dhewe. Ya. Ya. Piye, Mas? Monggo ah. Ah.
Aku dhewe ya ora tekan. Karang aku lagi gedhe kok nok iki nok. Wah. Suaraku iki lho. Lek jenengan lek nyonton iki kurang pas ngono lho. Nah, lah ya wis tak pas kene jenengan obak wae pola wae kok. Marata. Ndrange jon. Heeh. Wis lulus. Ngono-ngono kae tak anggap lulus karang panjenengan menika awis-awis kempal kalian kanca-kanca iki. Ya. Jali sing apa Mbak Niken nyoba. Ya. Suarane isih ora kae. Isih. Wong aku mau roti nyuarani sing ngempul kuwi. Ya. Ya. 100 ya. 100 obak. Wis sugih meso njaluk saweran nek cara aku isin. Ora ndek isin aku. Penting duit tok. Oh alah Mbak niat kok kaya ngono. Mula latihan ora menyang. Iya. Lagi ijen pisan lho aku ki menyang terus lho. Obak. Latihan kok sing mangkat gur sing pinter-pinter. Iya. Ya. Terlatih pita suarane Mbak Niken kuwi. Ya, karang kuwi ki nyeniman wis ket SMP. Ya, kiwane. Ya. Mau wis WA aku, Dik. Engko nek Sinom Marijata sing ya aku ya. Aku wis sumbar ayo tak rungokke kridamu. Wingi waras ora njaluk neko-neko. Oh alah. Terus liyane sinden Piyai Putri ki suarane rak ya injing wis tak kenal kok dhek. Oh alah. Karepe arep niru suwantene Bu Chandra ning antep-antepe. Iya. Nang kowe mah dadi Chandra mawa kucing sapa jaratan. Iya. Wow. Ya, coba kudu lanyah iki. Ya. Ya Ya Allah landunge suarane Mbak Via. Iki tok alem dhewe. Lah iya lah sapa maneh? Ya ngalah, ora ana sing alem dialem dhewe. Wong kowe iki swara dhuwur ora candhak kok. Karepe kok gorene ngisor terus ora. Ah, iya. Ya, kudune rak semono lah kok. Iya, matur nuwun Mbak Via. Iki sinden-sinden rumangsaku kok do kegawa logate cah tepus kae to, Nok? Iya. Monggo cahe ora melu kok logate katot ngono. Iya. Iki do ngapa to cah kok do kesenengan kene aku, Mas. Ya, teruske. Sapa sing teruske, Pak? Mbak Okta meneh. Oh iya. Orang iki sinden gedhi kok. Iya. Oma. Ayo. Apa? Oh, lah tak kira nek arep kaya dermbobok kae mau. Ngapa? Ya. Termbobok meneh. Mbak Putri kae jenenge Mbak Putri kok. Mbak Putri? Heeh. Oh nggih. Lho, aja percaya jare. Wong KTP-ne kuwi kok. Ya, entekno, Mbak.
almarhumah ibu wis diaturke no. Ya engko ya pisungsung donga. Mengko nek arep bubar limbukan. Ya. Ki ngemeni wektu. Mbak Niken ben ngadeg tetembangan iki tak jipuk saka sing tengah kok, Nduk. Oh ya. Lah ngopo? Mbak Niken ki ora jero soalé. Kaya neng kali neng tengah jero barang. Ayo Mbak ngadeg. Sepoti ora, kuwi ora sepoti nesu-nesu kuwi. Jeruk agaro tadone. Wis setahun lawase ora ketemu. Eling-eling samare samono. Piye lho olehmu nyepoti Ngopo? mau. Lah ngopo? Kok tunggone kok dileboni ra kena. Ora cocok kuwi lagune ngono kuwi. Nek padha-padha larasane, kuwi iki ngarepe ya ndase iki tembang apa wae. Nek padha-padha larasane iki engko ki awake tekan buntute iki iso nganggo cek liyane. Ya ora iso, ndase mlebu, awake ra mlebu ya. Lah iki mau wis kok. Lagune mau kan nek Oh. pucuke tok kan ya ora apik to. Ngomonganmu kok suwe-suwe kok le ngelarani ati. Lo aja sok meksa nek udunggone iki lagune iki ra kena dicampur-campur. Aku ki ora meksa. Aku iki Ayo larasane padha mula ya tak lebokke wae jeruk garut aduh Dik manis rasane. Wis setahun lawase ora ketemu. Aku ora masuk wae. Wis setahun lawase ora ketemu, wis setahun lawase ora ngrasake jeruk garut sing manis rasane. Nyambung. Otak dipakai nak anu Mbak. Iya. Wong kae iki penere kae iki mbok dimu to nak. Iya. walat. Kualat ya men. Iya. Nggih, menika ngaturaken sugeng dalu konjo Bapak Ibu pamirsa menika warga Gogek Giri Rejo Ngablak. Ngablak Kabupaten Magelang. Nggih. Ugi para pamirsa live streaming. Oh iki bintang tamune iki nak. Oh ora. Niki. Tak Jo kira. kluthuk, Tak kira nek arep joget kok ya. jo klitik. Iya, kuwi koyo sesuk-esuk anu kae Mbak nih kan. Napa? Sesuk-esuk kan joget gudril kae. Niki. Heeh, beliau Eh, Pak Parjo kuwi joget gudril sesuk. Iya. Nek tancepan kae. Dongakno Mbak warga masyarakat Nggih. Gugik. Sampean wis ping 3 iki rene. Pindho kula. Oh pindho ta? Nggih. Oh iya. Lah ya maksudnya ping 3 tahun sesuk ngono lho. Sesuk, nggih. Napa genah tahun sesuk mriki meleh? Wis dicorek 18 Juli. Ya. Alhamdulillah, Weh. nggih. Dinggo langganan. Iya. Mula kowe ora usah ngarep-arep bayaran akeh nek nang kene. Ah wis biasa. Walah. Mbok ora ngilang-ilangi ngono to, Mbak. Mboten napa-napa. Ya tak bayar akeh. Eto sithik dom sithik, eto akeh dom sithik. Nah, Watake tukang sunat ngono kuwi. Kok tukang sunat anggaran? Wae. Nek nang kene iki ngalap berkahe para pepundhen pendahulu, para dalang-dalang wiwin biyen ke jaman Mbah Hadi Sugito ki wis menguasai kene, Mbak. Lah saiki awake dhewe kari neruske ngalap berkahe Mbah Gito. Oh iya. Ya mula kudu dilakoni sing tenanan. nggih. Yoga-yoga jodoh beler-beler. Iya. Entan payung. Bawani Mbak, Nggih. tembange Tembange menapa? Slendra wonten titipan saking sederek Jakarta. Apa Mak tembange, Mak? Tembange Sri Yuning. Sri Yuning. Nek pada sing Sri Yuning asik. Senengane Mas Senengane Aji. si jerangkong kuwi apa? Mas Aji kena hawa adem saya kisut. Saya kisut. Pucet. Pucet. Suwe-suwe malih dadi jenglot kuwi kok. Iya. Sinebut Putri Kangsu Lestieng Warni. aku
nyontoni ngono kok jebul duwe cakepan dhewe. Lah, sing leres niku cakepane. Heh? Sing leres niki. Oh sing bener kuwi to. Nggih. Berarti aku salah. Salah. Lah aku mau muni piye? Sinebut. Salah sing bener kuwi mau. Yes. Cilik ngeyel. Kaya reti-reti ya. Druhun. Jaya apa? Melinjo. Saru. Aku nesu karo kowe nek kaya ngono caramu. Nesu ya wis. Tintingen to, Mas. Males banget sih mbok sing profesional ngono lho. Angger diomongi anggarane gur ngalap berkah kok ora tenanan nek nyambut gawe iki. Jan, apa tak ganti rombongan wae ya? Aku kok suwe-suwe gemes aku. Iya. Kanca-kanca ki tak jak semangat ngono lho maksud iki. Nah. Kowe dhewe biring kok ngejak semangat. Sriuning Mas Tika Ben. sing serule nembang. Aja kalah karo kompresor andul-andul. Andul-andul. Kalau istana boneka. Istana Bala. Heeh. Nano nino. Lah nek dicoloti rak ya andul-andul. Nek sing main Apa? sing nyolot okta ketoke ora iso mental munggah bablas blok. Bablas. Gembos. Wah, kompresornya terus rusak. Kalah pamor. Liar. Lapo tresna prapteng layon Nina. tak prat kang bejana Ngebelo. Bebela. Heh? Bebela. Lah aku mau muni piye? Ngebela. Lah ya si Sriuning ki eneng Tuban mula terus dibel ngono lho Ya jaman ngebelo. biyen ya ora ngono HP, ora iso ngebel. Lah iki tahun saiki kok wirat. Sing tahun biyen lho. Nek mbiyen ki ora model HP, Modele aji pameling. Nah, mula sok ndelok wayang. nek iki yo ndelokno Apa? Ora iki sapa iki? Wayang sapa iki? cange, Nah, nek iki sapa iki? sengkuni, Nah, iki sapa iki? wayang. Oh, modar. Ini ra wayang. Awe lho, nyindani kowe, wayang karo wayange ra seneng kok. Aku nyindani gamelane ra wayange. Oh, ya. Ngono to caramu? Iya. Ya, sesuk 50 wae kuwi. Oh ya. Bebela wiratmaya Nano nene, aku ora wani nuntun cakepan gak? Engko ndek cakepan dhewe kok, Dek. Iya. ya keyakinane dhewe-dhewe ya. Iya. Aku yakin Dek ora yakin ngono ta maksudmu? Nah iya. Iya. Tan wurung Sri Uning gugur Nah, gongke. dadi kusumane bangsa
cengkokmu kok apik sing ngajari sapa, Mbak? Kula ta. Heeh. Kok iso ndalangi ngono ya? Nek cengkok pedalangan iki sing iso ngajari ya Sri. Sekarap Sunda, Nduk. Iya. Ah, Digarap nek ngomong Sunda. ki sing genah ngono lho, senengane dipedhot-pedhot ra. Aku senenge ngono kuwi kok. Iya. Digarap napa niki? Sunda. Oh ya. Sunda. Mas Oke. lendut supaya ora menghisap apa-apa. Ngisap polusi. Lah, lumpur hisap. Iya. Ya, Sri Yuni. Srianing mesti katuben laku tresna lan sapoya hati Kaya-kaya ngelingake marang Raden Wirabaya angus prasetyo anandeng prangeti Srianing dataeng grahita kang rinepta kadange pribadi Wiratmaya putrandira sira lawe adipati tuban yo ayo Srining putraning ati mangsa bati nalika ing ngeni kabupeng madalaka perang tanding lawan pinang singgah lah ngono kuwi ewang-ewang ana nyenggaki. Wong wiraswarane kuwi nek hawa adem ngene iki kalah karo kahanan, Mbak. Lah pripun? Hilang arah Lah ora adem ya. wiraswara sing enom kae lho. Nek sing Pak Parjo kuwi pancen kuwi wah tabugong lah iya. Tenan aku saksi hidup. Iya. Anu tutukane slentem titis tenan kok niki. Wah, tenan. Kekerepen ya, Pak. Heeh. Selendrem kok nyacah. Mau pas menyuro patalan ke lho. Rep- Nyonyon. Variasi kok ya garapan itu. Iya. Pas jantur Nggih. mengawan dalange mula terus migren. Iya. Iki piye to ki ayak kerawitan janturan kok iso tekan gambir sawit. Iya. Katos. Ya. Katresnaning wiratmaya tinati dening Rana Sriune Kaya-kaya ngelingake. senadyan wakasanira Antar, Kek. lena Antar, Kek.
1 sampai 10 penjaiponge. Piro ya? 11. Lho. 11. Kepunjulen no. Kepunjulan kepiye ta? Keluwihen. Apane sing keluwihen nggo napa? Bocahe lho. Bocahe keluwihen apa? Lho, kae duta SKCK lho, Mbak. SKCK itu apa? Kok duta SKCK? Anda Kok iso? tidak tahu ya. Sesuk tanu dibuka Google. Ya. Mas Mojo Lendrut. Woi. Pancen keplakane luar biasa. Ya. Nek ning omah apa ya sok ngeplaki? Ora, dikeplaki kae malah. Oh, suami takut istri to. Ah iya, mula terus ora iso muni Ya mergo kuwi. Iya. Ngatas. Ya. Tresnaning wirataya tinapite ning rasune Kaya ngelingake senadyan wakasanira ning lena alapun negara. Sik, apa iki suwane iki apa? Harapane kanca-kanca iki lho, Iki jos kudu disawer iki sik. asik. Sing disawer sing pundi? Tak sawer nek tasku enek duwite Oh, maksudnya. lah ning ora. Oh. Ya. Melu pengen disawer. Sik kene mangi ngitung. Nah. Ki 10 ki sing dhisik dhewe muni. Iki Mas Pinto. Mas Pinto. 5.000 ki sing munine lirih dhewe. Terus lah sitere ora muni ora usah dinehi. Iya. Terus sing caper ora usah dinehi. Ora. 2.000 wae. Lho. Oh ya wis bener berarti yoga gelem mangkat nek ning duwite. Ya wis. Dadi dengan ini aku wis iso membuktikan ngono lho, Mbak. Nek mereka sing tak jak rene iki ternyata perkir miskin. Nah, yo kenal rene yo golek duit apa golek apa? Wis saru ngomong ke duit. Ya Sampun, iki nggih. didum sakanane iki nyanyi. Kiki enek lho 10, 15, 20, 24. Iki iso nggo nguyuh. Iki iso nggo nguyuh ping 10. Iki ping 12 iki iso nggo nguyuh ping 12. Didum cah 12. Dalang kondang kok ditik kaya ngene. Lah nek sing ora kaya ngono neng rekening. Iya. Rekening mekar. Iya. Terima kasih, Mbon nggih. Matur nuwun, Mbak. Pak Nike. Didum. Weh, Wes kecekel niku wis. hati-hati kowe engko iso malih dadi tempe bengok ning pasar Paing lho kowe. Dicekel dekne, wis tenan. Iya. Nggo ragat paingan. Iya. Jan. Kanca-kanca nyenengke, Nduk. Iya. Didom lho Aril. Alah, parti kucing. Camkan itu, didom. Iya. Dajak kowe. Aja malah nggo nyorek nomor. Iya. Ora siji sing dirembuk. Iki ana Nawala, mengko tak wacane nek Mbak Yuku sing paling besar lelabuhannya. Oh iya. Besar perjuangannya. Sopo, Mak? Panjenengane Mbak Okta Salsabila. Ayo disepoti sing gayeng, disepoti sing regeng. Ler tandure.
Tari semut, tari semut. Semut. Suwuk geropak. Ya surao. Piye to iki wis sing gayeng sepote sing gayeng. Lah yo iki gayeng roh kintal joget ya. Ora guyon. Kan aku joget. Heeh. Heeh, dadi gamelane kepiye-piye aku tetep bisa jogeti ngono lho. Salaman sik. Salaman. Ah, jan Mbak Yuku sing maling luar biasa Weh, iki. aku ki biasa di luar ya ora biasa. Selamat malam adikku sing bagus dhewe. Oh nggih. Selamat malam Mbak Yuku sing ayu dhewe. Alhamdulillah. Sehat Adi? Alhamdulillah Mbak Yuku sing ayu dhewe nek dhewe. Moh aku ngono, aku wis dialem ngono lho. Aku ki berusaha percaya diri, dialem ki ben percaya diri, aja njuk ngono kuwi. Nggih, matur nuwun sampun. Dadi seniman, pelaku Piye? seni ku gak oleh sugetan. Heeh, terus Panjenengan nek ayu dhewe, nek dhewe. Kuwi tegese rak satu tidak ada yang menyamai panjenengan kuwi. Kudune bangga ayu dhewe nek dhewe. Ha. lah engko nek malah bingung nek kabeh padha karo aku sama kaya aku bingung panggungnya ora cukup. Ya bener ya, Mbak. Bener to, ya mula kuwi. Ya, Tak jenengan- dhewe wae. Sen ngentekke lahlan tenan kok iki. Iya. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nah, ini lho semangat penonton iki aku seneng nek penontonnya semangat. Lah iya seneng penontonnya. Pripun, Pak? Woi, Heeh. aku Pak ngono wae ibu-ibu weh ngono kabeh lho. Ibu-ibu ya semangat kok. Kira-kira semangat bapak-bapak apa ibu-ibu tak tes. Lah kok sik Bu, kudu menang ya, Bu. Bapak-bapak pundi suarane? Wah, medeni war digruduk aku. Ibu-ibu. Weh, semangat toh. Nggih. Mboten ngantuk toh, Bu? Juas mantap istimewa. Mboten ngantuk karang ganjele mripat semene nggih. Weh, nggih apun nggih, Bu. Nek ganjele sak aku ki mripate sepiro? Iya. Iya. Saya suruh ngapain di sini? Ya duduh apa gimana ngapa? Ya nembang kok Oh, sing nembang. kuwi menghibur dan menembang. Oh iya, menembang. Enten nawala ini. Ada nawala ya? Nyuwun lagune Tombo Kangen kalian Setya Tuhu. Mm-mm. Saking Pak Hengki Gading Jimbaran. Mm-mm. Tetap semangat untuk Mas Dalang pertahankan suara yang powerful. Alah napa to, Pak? Saya baleni suara yang apa? Powerful lho tulisannya. Mualahlah suara powerful ngono kok dipamerke. Aku ngerti jalarane, ngopo kok jenengan kuwi suarane iso powerful. Kayaknya apa? Mergane nganggo mic. Coba nek nganggo mic. Mergane nganggo mic kuwi iki nek ora nganggo mic ya ora apik suarane jenengan ki. Lah suaramu neng kene iso ngemprak-emprak ki mergo iki son entuk punggawa kuwi mic gawan sonku. Saiki coba tak tantang wong mau wis nyombari aku kaya ngono tak tantang sak gede. Ora apa-apa, ora masalah. Ngene Aku mikir jaluk tak iki. jaluk. Iya. Oh. Bawa Setya Tuhu ora nganggo mic. Ora usah nganggo mic ya. Heeh. Hei, aja. Bawa sik, aja dinamik. Heeh. Heeh. Oh, urung nyoba. Urung nyoba. Ayo. Ayo. Dawa. Pamintaku. Coba sih.
Ayo. Wis nyonya. Heeh. Nya. Boleh. Ini mikmu saya kembalikan. Kok ndak? Nah. Oke, merdeka. Nek ngene iki krungu. Nggih ta, Bu? Heeh. Mula aja nyepelekke. Piye? Ya bener aku ki suarane iso rasa mergo sone ya seru ya apik. Sone ya seru ya apik. Aku ya hoo ya jebul. Lah iya. Contone nek ra nggo mic mau ya malah bubar suaraku ya. Mah kaya bakul gorengan. Ya ora bakal gorengan kok bengak-bengok iki, Juk. Lah nek le dodol ning tengah telaga. Masuk ya ngene iki. Lah ya ngono wae ya apik. Nek gorengan kok ya elek to. Pamit. Lah apa gembus apa piye nek ora gorengan? Aku ya termasuk gorengan lho. Lah kan ono sing dikukus gembus kukus. Kok sik nek iki jujur li aku rong tau nemoni gembus kukus. Mula dolan nyanggon aku. Ngapa? Artone gembus. Gembus kukus. Oh. Nah, aku seneng iki dibacem soalnya ana legi-legine ngono. Kowe ora legi kowe. Lah piye? Semu prengi-prengi piye? Mbah. Pamintaku. Ya. Alon-alon nggih, Mas, pilek e. Ora apa-apa. Ning aja nek nyerot amin sewu nyerot aja dimik ya. Coba apa piye? Jajal. Oh. Nimasita Piye Pak Wardi suarane Mbak Okta piye? Jos. Satu kata jos. Nek apik ya nyawer to, Pak. Ah. Lah rak tenan. Kuwi bagiane yoga-yoga wis dikorupsi, nggo nyawer. Wah, lah iki. Iki lho, iki saka jenengan mau. Heeh. Iki nggo nguyuh pisan. Heeh. Lah iso bae. Ya Pak tak balekke engko tak aku tuku gorengan tuku dhewe wae. Atut Tansah rerun tungan ing Sarimen. es batin aku sumpah Sarina. ing sarina sawa ngine Sanggulmu ukur pira, Mbak? L L. nggih. Oh, ora nomor to nek sanggul iki. Ora ada S, M, L, XL, XXL. Sumpah nggih to, Bu? Heeh. Sesuk tak tukokne sing double XL. Ini kabotan buri. Lah ora apa-apa mbangane kabotan ngarep. Ayo mbak. Datan kingga. Datan kingga serempet. Lamun aduh caketing hati yen cedhak tansah mulat sigra sida asih. Gini. Duh, Dedek, neng kene iki ya piye suaraku? Lah kuwi ben padha pusat. Iya. Duh, carane kepiye kuwi? Carane kepiye? Tutoriale barang. Lambene kudu Nyuwara karo ambegan. Nek biasane nek nyuwara ambegane ditahan to. Dadi kuwi Ya.
Ora apik. Iya. Pindha mimi lan mintuna Ayo. ayo nimas bareng. Sik. Kowe wedok kok ayo nimas sih. Kan aku nyanyi sesuai liriknya aja. Ya ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib. Wajibe wajib. Nah ya. Wajib. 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 Wis ndak kolu lambemu. Aku manut jenengan lho. Sida. Sida asif. Ya. Oh lali ya Mas aku. Sida asih bebrayan. Iya, Sida asif. Sing hati-hati jenengan ki anggere nek truk utawa mobil liwat kok blank pikirane. Oh, lah Lah iki ya. mau ora barengi mobil liwat kae mau to terus. Apa? Apa sak bangsa mobil ngenan kowe? Wek, Sak bangsa fuso apa? aku ki sebangsa Tosa aja. Oh malah. Nek ngono bane telu. Ora ya. Loro. Lah ya mburi loro, ngarep loro. Cek mburi iki ngendi? Lah ya mbah golekno dhewe. Oh iya, engko tak golekane, engko tak Ya. kirimi fotone. Setya tuhu engko nyang dangdutke tombo kangen. Oh ya, ya diaturke ya, Mak. Aku kan setya satuhu wit biyen nganti saiki bebasane batang kepapak kebat sumunan handika
sasat ngimpi urung rasa kangen wis bisa mari. Matur nuwun. Sik. Karena Anda nembangnya bagus, saya Ya. sawer. Sawer. Via transfer. Tenan ora? Tenan di barcode krismu. Tenan ora? Oh, anggepe aku nek omong ki kapan tau temen. Oh, Kapan ngono tau ta. ngapusi. Oh ngono tenan iki. Iya, saya tak login sik. Iki tenan aku ora goroh, Ndek. Tapi aku ora duwe sinyal. Lah ora ndek sinyal rak mlebune iso sesuk. Titip. Transfer kok titip. Ya ora iso transfer kok titip. Transfer kok titip. Ah iya ya. Iya. Cepet iki tak skene. Tak skene aja nggo iya. Ra iso login. Ora iso login. Ra iso login. Ngono kok. Iya. Tak tetringi neh ngono kok ora iso. Wis kobong wis gampang. Ah ya wis. Kobong iki hangus iki voucherku. Ora apa-apa, urung rezekimu. Urung berarti. rezekiku berarti ya wis alhamdulillah. Iki Syukuri. rezekine Mbak Putri kok. Oh iya. Wis iso e. Bisa ta? Wis iso e. Ya gini. Loh. Nanti bar cerotmu, barcode-mu. Barcode. Barcode, heeh. Cepet kok suwan kowe iki iso nganggo HP ora ta? Ora iso e. Ora iso nggo HP. Terus nggo abrak apa HP-mu? Heeh. Oh, alah. Sinden payu larang kok ora gablek paketan. Duwe sumpah demi Allah delok lho sinyalku R. R iki sinyal apa? Embuh demi Allah. Aja sok kulino sumpah ngono. Rip. Ya surung. Oh, ya. Wah iki ki mang meneh dhewe iki kok. Urung rezekimu. Duh rezekiku iki jan wah. Kobong. Kobong ke Bapak Ibu sak menika dur presipun kobong. Ya, Mbak. Mbak Indah ya. Mbak Indah diaturi ngajak karo Mbak Uwia. Oh iya. Mbak Via, Mbak Alfiana Saputri nduk, komplite jenenge kuwi. Ya, karo Mbak Indah Wasita. Sepate apa, Mak? Japada nelangsa jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel yang bergawe karo saya ana to jabatan dadi kanggone sing Ya, terima kasih Yeay, Bersama- sami-sami. bersama widodari Kayangan Surdaya sing kae. Kayangan mana? Surdaya. Serdaya. Nek aku. Jenengan Kayangan Swarga Dana. Lah bedane apa kuwi? Nek Surdaya ki nggone Betari Durga. Nek Swarga Swarga Dana Dana. kuwi nggone Bathara Brahma. Oh. Apik endi kira-kira? Apik sing anu, Mbak. Ketoke apik sing Surdaya, apik sing Surdaya. Melu ra, ayo ning Sordaya wae. Moh aku nek karo kowe. Oh wis. Barcode kula pun siap loh. Mas. Ayo nembang sik. Nembang sik wong urung nyambut Nggon aku gawe. kok titip Jarak. nggonamu ya. Ya engko tak kei cash ya. Ya. Apa aku wis salar-salar arep menehi kowe apa piye? Lah jarene saben neng sing maju nyanyi Lho ayo di duga-duga. barcode. Duga-duga tepo-tepo sapa wonge. Ngono lho. Aja terus kepedean kowe. Ya. Apa Mbak Niki Nikan mau? seksine ibu-ibu ro bapak-bapak teng mriki lho. Kita mau nggih jenengan ki. Lah kula ora ngejakkan dadi seksi kok ngapa? Ngayal kowe iki. Men. Ora ngayal ora entuk pulian. Iya. Tembange caping gunung. Iya. Dibawani cah loro. Iya. Lah iya. Niki enten panyumunan niki, Pak. Kembang rawe saka lekmu ngono. Aku wis hafal kok. Iya. Lah niki sing nyuwun sinten? Non Sing nyuwun sinten? jeneng ingsun. Wis ra apa-apa. Engko ki aku wis siap barcode. Tenang wae. Santai wae. Ya. Ya. Sinten riyen? Jenengan riyen, Mbak. Kok nek kae ndak? Iya.
Nyetater sik ya, Mas. Iya. Mbak menawa busine ngupil. Tak kerupuk, tak resikane. Iso to? Saben, mangga. Saben bengi Ngupil nyapa? Ya, konange kae widodari kayangan Surdaya. Heeh. Karo jeng. Beh. Jenglengan. Nganggo penrul. Gah, Lah ngopo? dandan ayu-ayu kok ditutupi. Apik nek nganggo penrul lho. Nganggo topeng apik lho. Kowe Ayune kaya ngene kok. oh sing wong semene iki sing ngomong kowe ayu ku ya guru kowe dhewe. Oh ngono. Nesu. Pak, yo. Ah, janus. Yen mamak. Ya, Mbak Via. Lha yo kowe kuwi mah. Yen memajang mung karo jana Dulun nak gendang gendang kulun nak gendang gendang. Ora nyolot kowe. Baleni. Oh ya. Oh. Arep nencang-ancang yo. Nah. Ayo. Ya. Ketak gendang gendang dulu tak gendang gendang. Dulu tak gendang gendang dulu tak gendang dulu tanda. Plak plam blur. Pletung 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 pletung. Ki ayo. Wes kok kitiran. Mas Dodi ndi mau? Sesuk iki sing panggonge trap ki paling ora 50 cm wae ya, Mas. Lah ngopo ta? Ben nek Mbak Vian jenggleng terus nubruk gambang. Ya. Aja wong wis tau kok. Ya dipindho men kacek. Iya. Kembang. Ya, Mbak Endah. Tak gelang. Gunung Detak. Modal nyolot kok njaluk transferan. Nyolot yo nganggo tenaga kok. Ora. Jare sapa nyolot nganggo tenaga? Jareku. Bayi wae iso nyolot. Ngger Yo, didug. Iso wae ngger didugang bapakne. Bapak macam apa itu? Lah ora sengaja kan ya. Iya. Yo, Mbak Putri. Ya. Pacitan. Ora sida entuk piuris kuwi aku. Sida wae. Tak transfer. Ayo, capengan. Piye? Lah iki piye yo angel no. Joget. Amel. Kok meng pisan iki lho. Lah iya, Jeng. Ah, Yo tuh. gur ping pisan to. Dumeh sing maju Mbak Via gur pisan. Nah. Neh. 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 Wes. kok tuman iki mesti penak to?
Batine sing nabuhi. Batine sing nabuhi. Wis udah apa-apa kok sing njaluk. Ra ya ora apa-apa to. Ora apa-apa. Beri. Aku ngono sing demong kuwi kok. Aduh, aku malah ngelingke sing dek ning kene taun wingi. Enten apa to? Enten apa sih? Jenengan gak melok. Oh, Bukan aku pengen rame. reti loh. Ah, Coba ceritake to, Mas. Rasa geger. malah diblakake dhewe. Tadi zaman biyen kuwi to, Mbak. Nggih. Sing tahun wingi yo ning kene. Heeh. Jagane ya ning kene. Jare meh Wis ngancani. kok wis pucet to kae. Kok wis pucet ya? Kae ora pucet ke dasare ngono kae. Jarene meh ngancani malah ngeliyo ati. Jo, kan iki mau. Gusar atine kuwi. Panas udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngasok-asok, aja mepet-mepet. Panas udan. Gek ora nek dinteni. Mulane ki dijeluk jenenge, nek wong loro ngene iki lah ya bingungi. Lah ya kowe iki kudune tanggap ing sasmita. Panas udan panas aling-aling. Kowe ngopo ngelolor kabel karo dandan listrik apa kowe iki? Oh, cas. Cas kok langsungan. Oh, tak kira. Iya. Cap. Caping gunung. Sik, tok baleni caping gunung tak transfer 200. Ora Ayo, Vi, apa-apa aku ayo. sing duwe. Iso. Engko titipke aku. Ora apa-apa aku wis duwe, Jan. Nek ora ngono nyanak-nyanak. Tenan tak transferi caping. Ora apa-apa aku jek duwe. Ala padune gek ora tok silih to, nek aku ditransferi. Aja gurku top up kae. Ora aku ora tidak menerima bon kok. Ah. Pokoke endi? Sapa ta Kene- sing arep nyilih sapa ta? Ayo. Oh, lah nek kene. Rombongan mriku niku. Nek kene kan wis maniak utang. Tenan kae. Sahabatku. Sahabat. Heeh, ngono kok mbiyen nek nyonya aku. Heeh, mbiyen diloki Iya. lumba-lumba. Ngono mbiyen. Sembarang-barang. Singa laut. Tak wiyak kabeh dosamu nang kene. Saake piyai putri ayune kaya ngono kok. Kandhane. Heeh. Ayu ta kowe iki, Mbak? Pol, Tenan biyen zaman pertama aku roh jenengan kuwi. Piye, Jan? Jan ayu tenan. aja naksir lho ning no. Apa? Jan biyen zaman pertama ketemu Mbak Via ki bobote isih 43 dadi ketok ayu tenan. Iya. Saiki begitu. Saiki yo ayu. Lah iya. Adian. Nadyan Aladon.
ora bisa kumpul suwung. Tembangke caping gunung ditampani kendang pledung pletak pledung. Oh ya. Batangan apa jaipong? Batangan. Dek jaman pledung pletak pledudut. Nah, ya. Ya Mbak Endah. Dek jaman Ki sing nembang Mbak Via versi rock metal hardcore. Weh. Jare iki. Ah, kayak ditampani drum Lah goblok-goblok. halus je. Oh. Diamplas apa piye? Mula kok wong-wongane kaya Grendo. Iya. Jarene wis panjang katurutan sentik gandang. Oh iya, ingin nate janji saiki apa lali. Apik. Pokoke nek kalau menjing murung pindah ning Urung janggut. muter. Pokoke nembangmu ngene iki engko gara-gara ya tak jatah ngene iki. Yes, men. Sisan. Sesuk bengi ra metu suarane piye? Sesuk bengi aku Ijen. disindani manuk dares. Ning 300 lho mundah iki nek karo ngeden-ngeden ngene iki. Jare wis duwe. Oh ya beda, nek sing mau ki nada tinggi, iki nada ngeden. Nada ngeden ki agi tumone iki agi weruh iki aku sumpah. Kuwi nang sekolahan Iki mulo larang. Nada bayan. kuwi ora nada buka siji. Nganti genep 10 ngono ya. Heeh. Neng Alus apa kasar? alus wong piyaine penjane Mbak Endah Wasita kuwi piyaine lencir kuning alus neng semakyati gandes luwes sarta ngembes. Ya. Matur sembah nuwun lho Kakak. Oh injih. Ini kok yo nganggo ngembes bareng. Oh iya persis. So nek sepuh padha. Ning gunung tejadongi sapa jabung Nek apa nembang genre metal ki ngene iki lho. Ngono kuwi. Ngene iki. Terus musing. Musing ki piye, Bos? Musing. Ngono kuwi. Waduh. Nek nyampluki yoga? Wae ora apa-apa. Lah seneng nek duan tos sampluk. Ngene iki. Ngene iki sik. Syukur bisa tempone sing banter. Ya.
Ji, Nek ora karo ngeden to? karo ngeden. 300 kok abrakan Ya koyo. sik dil sik 300 sik. Deal. Ya. Nah, tak buka rekening pribadi. Ya tenan lho, awas CEO kowe. kok. Iya. Yo. Maju sikile, Heeh, maju. tangane mundur. Mundur. Sikile maju tekan masjid anyar kono. Padahal Sikile mundur. Nah. Sok. Superman ngono jare ibuke. ada Superman, Bu. Mbak, Malah Bu. pahlawan masyarakat Bu, kok. nek Superman ki ngene lho, Bu. Niki mboten ngagem permen, ming sutok nih. Super tetra. Sakar bisa nyawang ora dadi raja Sikile diuncalke sikile. Raisa. Diuncalke. rene ora ilang Dando. ora lampa asoy He ha ha. La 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 la. La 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 la. Oh, oh, hey. Oh, oh. Hey. Oh, hey. Ning saiki Hey ha ha la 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 so hingga Ki arep kowe pengen sing kaya mau apa biasa? Arep sing kaya mau ngeden kaya mau apa biasa? Tambahi 50 ngono. Kowe tak tambahi 500. Tak tambahi 100 kilo 1000. Oh anggap kowe padake. Padake wong kandel. lah kuwi mau ki ket mau urung di DP blas sih Nganggo DP aku arep nanggap kowe apa piye? Metode saiki ki cash in room. cash in room lah iki wis ning room kok Dicepake sik barkote. kayu barcode-mu mau Barcode. kayak ngono Engko nek ditepke aku nganu kepotong admin. ora apa-apa Mbak nggih ya aja maruk to Mbak Endah. Ora sayang. Ah, Lho lho. Aku ora kemana. oh kowe seneng diceluk sayang-sayang apa seneni Ora, dek wedi. Wedi lah karang ora daya apa-apa ya. Tenan tak cepake. Jadi pira mau tak imbui 500.000. 800. 800. Aku? Non? Aku? Ya didum perkara ngedume wis terserah. Iya. Isih ngeden akeh aku 80%. Iya wis metu siji percaya iso. Oh ayo. Pinter no. Mau nyoba? Jangan dulu lah. Nanti aja. Saya tak goleke imbuhe. Wak wi. Santai wae. Wis gak ngono. Ya. Syukur bisa. Ayo. Kok ora iso? Lho aku Ora ki wong keduman lho alus kok kok. ora nyoba. Ora keduman lho nek ora nyoba. Ning kok nganu barcode iki nganggo nggon aku lho. Walah nyewa barcode kowe kok. Ayo
semangat. Ayo. Ayo. Nadi. Tenan tak cepain 500.000. Yo. Sakar bisa ngawak Indonesia Kati reca Kene ora hilang Kone podo lara lopo Matur nuwun. Matur Nggih, nuwun. sami-sami. Nggih, iki saatnya menunjukkan barcode. Bayaran? Oke, anggep ae. Siniin. Siniin barcode lu. Wah, tak transfer 300.000. Sing apa? 500.000 tak cash. Ya, tenang. Ngopo to kok do gerok ki? Lah yo nganggo ngeden barang ku mau ki yo telake ora Demen ki lho. anu lho. Ya ora apa-apa berarti nek isih gerok ki berarti isih urip. Iya. Ndi ngene barcode. Ning didum sing rata lho ya. Didum sing rata lho. Ah, jan wis. Oh, format kode tidak sesuai. Berarti urung rezekimu. Matur nuwun. Ayo, iki. Aku kode barcode ra. Aku titip. Nggak tak kei sing 500.000 sik. Nah, 500. Ya Allah Gusti. Delok ayo. Iki 1.000. Kok nganceme terus? Iki aku bener muni, iki 500.000. 500.000. Ah, lajen. Ditampani iso nggo nguyuh. Iki wis ready iki. Oh, Oh, format kode tidak sesuai. Terima kasih. Ya, aman duitku. Pageblok dalam. Ora apa-apa ya yo. Iki kena nggone kamar mandi mau lho. Kamar mandi sing kurang 500. Utang iki. Ayo diangsur. Lah yo carane ling nguyuh separo bae nek kurang matur. Ora, rasa nganggo banyu. Aduh, jan repot. Iya. Matur nuwun sedaya mawon. Cah kok. Entuk yogur iki. Ah jan angger perkara dhuwit kok kaya ngono. Kebangetan ngarani dalange pageblok iki. Nek aku ah ya ora apa-apa terima-terimake. Ning aku seneng kok ngopeni wong kaya Mbak Fi. Aku jaman biyen pertama tak temu ki tak kon adus tak kon keramas. Iya. Yo lah yo bener yo lah iya adus keramas kuwi men resik ngono. Iya. Iya. Ya sithik dang padha ratana. Ya. Lakone diterusake. Oh ya Mak. Gojeng nek kakean ra penak sithik ya kurang. Iya. Kirim pati kasih kanggo para punden dalang karo kunjuk almarhumah Ibu Manten. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para punden dalang sak Nuswantara, khususon almarhumah Ibu Manten ing Gogek Girirejo Ngablak Magelang Al-Fatihah. Amin. Ayo tak dherekake, Pak. Ayo.